أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لابتغاء مرضات الله ولتحصيل مقاصدنا لطلب السلامة والبركة في الدين والدنيا والآخرة بشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم صل على حضرة نبينا شفينا وقرة أعيننا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله أصحابه أزواجه وأولاده وذريته وآل بيته أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أوصل إلى حضرة نبينا بليا بن ملكن بن غني بن إرفاق بن شام بن نوح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصل إلى حضرة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز وسلطان الأولياء سيدنا الشيخ أبي حسن اليسادي قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أوصل إلى حضرة مصنف هذا الكتاب فتح القريب شيخ بشجاع نفعنا به بعلومه في الدارين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أوصل إلى حضرة شيخنا Simbah Kiai Munawir bin Abdullah Rasyad Simbah Yai Ali Maksum bin Maksum Simbah Yai Mansur bin Khalil Simbah Yai Rifki Ali Simbah Yai Najib Abdul Qadir Simbah Yai Abdul Hamid Pasuruan Simbah Yai Hasan Bisri bin Fanani Simbah Yai Ali Zain Simbah Yai Mahfud Ali Tajul Arifin Simbah Yai Ahmad Saifullah wa masyayihim wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wa ilainal hadirina ma'hum ajma'in syai'ulillahi lana walahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم لا لحرمتها apa maitat apa sih wa nahwihi dari apa sekali wa kharaja biqalihi wa kharaja lan kejaba biqalihi kelawan ningali dawuh lawan ningali dawuhe Mbah Musone rupane dawuh lali hurmatiha metatul adamiyyi dawuh lali hurmatiha metatul adamiyyi lali hurmatiha ora krana kamulyane ainun najasah apa metatul adamiyyi batange anak Adam batange menungso wa bi adamil istiqdari lan kelawan ora anane perkara kang jemberi apa almaniyyi
manine anak Adam, wa nahwihi lan sepadane manine anak Adam, wa bi nafyid daruri lan kelawan ningali dawuh uliye nafiake tingkah darurat apa alhajaru watu, wa nabatu lan tetukulan almadhiru kang bahayani bibadanin kelawan badan au ngaklin utawa ngakal. Nah iki badange anak Adam, wong kabeh iki bakal dadi mayit, bakal dadi batang. Ari batange sing sampurna apa najis sing ra kanggo gawe. Sak sugi-sugi nang donya ya pungkasane akhire dadi batang. Njur batange meh batang sampurna apa batang celeng apa matine dicecil. Ana wong kok matine dicecil. Jaman saiki kathah wong matine dicecil merga penyakit gula, sikile dipotong, diamputasi, diketok, lagi mati dicecil. Merga kecelakaan tugel tangane, njur amputasi, mati dicecil. Senajan wujude utuh, kadang matine dicecil ya akeh. Wong kok matine dicecil, uteke iki wis ra sehat. Jamaning nek mikirke uripke mung sedelo utawa bakal dadi batang, bakal mati, bakal ucul nyawane, dadi sing eman prilakune nganggo dalan. Apa ugal-ugalan ya kono ugal-ugalane nganggo dalan sing pikirane waras ngono lho. Dadi kula gadah rencang pelanggar hukum senenge mateni wong, sewan, pembunuh bayaran. Dadi seringe dadi pembunuh bayaran. Ning saya suwi sadar dhek. Tobate oleh tobat kuwi merga anake cilik. Tesih umur 12 bulan apa sekitar 16 bulan nembe mlaku. Kuwi nek mapan turu karena susah tidur malam ditunggoni bojone karo anake. Ditonton saka bun-bunan tekane telapakan sikil. Mung ditonton ya ora usah ndonga apa-apa. Dadi bojone karo anake ditonton, didelok rambute tekan telapakan sikile. Kuwi wayah turune bojone utawa wayah turune anake. Terus misal wis tangi isuk ya wayah isuk njaluk jajan cekel ndase disawang ndase tekan telapakane iki kepiye. Aku seiso nyangoni kowe apa ora, iso ngragati kowe oleh urip apa ora. Wektu turu ya eling kowe iki darah dagingku, bojoku. Misal aku menyia-nyiakan ya rampung. Nanti gampang terjerumus pada perbuatan yang tidak diridhoi Allah. Iki pelanggar hukum pembunuh bayaran tobatnya mung merga dijaluki anake jajan 2000 ra duwe duit. Terus dicekel bun-bunane, ditonton matane, diplototi matane, ditahan oleh ndeleng nganti 5 menit apa 3 menit ditonton. Ki nangis kok dhewe. Dadi merga ditatap. Dadi duwe anake dicekel bun-bunane dijak saling melihat utawa pendelak-pendelik utawa pendelikan utawa saling menatap 3 menit mawon. Anak utawa bojo ora mrebes mili. Merga apa? Salahe lupute
ketinggalan kabeh, keton kabeh. Semono uga luput karo wong tuwa. Dicuci tekan omah, sikile dikumbah diwadahi baskom, njur banyu cuciane denum. Nah iki menghapus dosa-dosa supatane wong tua utawa sumpah serapahe orang yang dekat dengan kita. Menghapus sumpah serapah dengan berbakti utawa nyuci sikile wong tua. Bu, kula saumur urip mboten saged bekti kalih jenengan, sagede mung nyuwun ngapunten, muga panjenengan kersa ngapurani njur Gusti Allah ridho kalih kahanan urip kula. Niki dicuci sikile, dinum banyune, jagongke lorone wong tuane, njur dinum banyu kumbahan sikile. Nah kuwi ndadekake mulya uripe, wujud meminta maaf yang sesungguhnya. Ya nek ora tau ngono kuwi rumangsa bener dhewe ya karo kalih tiyang sepuh mboten nyuwun ngapunten, kalih keluarga mboten nate atur luput, selalu mengesampingkan walaupun hati yang paling dalam masih membutuhkan, masih perlu, tapi mengelak karena suatu hal yang tidak bisa mencukupi atau gengsi atau lainnya, memaksa lunga kluyuran ra tau nang omah mendem. Nah iki pisan-pisan tatap wajah anakmu sampai ujung kaki. Nah reaksine meh kaya apa nek pas turu disawang, ditonton saka bun-bunan, matane mirip sapa, keninge mirip sapa, mirip aku apa ora. Nek ora mirip aku apa sing gawe nitip wong akeh wae ya. Dadi pastikan anak itu mirip dengan siapa. Keningnya mirip ibune apa bapake, kupinge mirip sapa. Diteliti ketika anak masih tidur, kita tatap semua dari rambut ikut gen siapa, kening ikut gen siapa, mata ikut gen siapa, otaknya ikut gene sapa, terus ditatap. Kok ora ana sing mirip karo awakku utawa aku sing dadi bapak? Apa ndeset bojoku le gawe ora mung karo aku, apa karo gendakane, apa karo sapa? Temenku menitipkan telinga, temen yang satu menitipkan hidung, yang satunya lagi menitipkan perut. Ya enggak bisa. Gusti Allah iku saking adile, walaupun sing gawe wong akeh tetep sing dadi wong siji. Berjuta-juta air mani yang masuk ke kelamin wanita atau masuk ke rahim wanita, yang jadi hanya gen 1. Itu mbukake angel, jutaan sel yang terbuka. Mula wonten sing nikah suwi lho duwe anak, ning ora nikah duwe anak ya kathah. Nah iki harus kita pelajari, diangen-angen. Mongko kisah Jibril juga menyengsarakan atau menjadi Dewi Maryam sengsara karena meniupkan ruh Nabi Isa dalam perut Maryam. Ya akhirnya wanita yang soleh itu menjadi dicibir banyak orang, dituduh seorang ahli zina, dituduh seorang lonte. Lah iki malaikat Jibril karena dawuh dari Allah suruh menyiapkan ruh ke Siti Maryam, Dewi Maryam, akhirnya mengandung Nabi Isa. Nabi Isa ya kuwi lahir dari Maryam. Lam aku bagian Gusti kula sanes golongane tiyang ingkang ahli zina. Ning yo meh percaya kepiye ora percaya kepiye wong tanpa seorang laki-laki kok bisa hamil. Zaman riyen satu contoh satu-satunya ya Dewi Maryam. Kesini-sini sampai umatnya Nabi Muhammad hamil tanpa bapak iku ya akeh.
ning kabur ngono kuwi, bapake kabur, dimetengi lunga ngono kuwi. Ning hamil tanpa bapak tidak mungkin. Setelah Dewi Maryam. Nah, iki kan perbandingannya zaman Nabi Adam. Nabi Adam ketika diprotes dengan Dewi Hawa istrinya, oh wong lanang isone nggawa kontol-kontol tok, ora nyambut gawe, aku wong wedoke kesel ngandung, melahirkan, menyusui anak, menyusui ayah, ya repot rekasane. Tapi suatu saat dibuktikan oleh Nabi Adam, wis ngene iki, aku tanpa spermaku bisa melahirkan seorang anak. Nah, tadi spermane Nabi Adam diwadahi nang tong, spermane nang Dewi Hawa ya diwadahi tong. Nah, akhirnya tambah bulan 9 bulan lebih dadi Nabi Sis, lahirlah Nabi Sis, sperma yang museumkan oleh Nabi Adam, diamankan ya ember lah gampang ngomong zaman dhisik tong. Lah sing siji nggone Siti Hawa tidak menjadi apa-apa. Setelah tidak jadi apa-apa, dibuang ke lautan, diisi dengan iblis, jadi jenenge Semar Moyo Genggong. Oke, Semar Ismoyo kuwi anake Hawa yang spermanya Hawa tanpa disetubui oleh Adam. Nenggone Adam dadi Nabi Sis, pungkasane maha gurune orang Jawa, Dewa Sis, Nabi Sis. Terus yang siji dadi Sang Hyang Ismoyo Jati. Karena pernikahan yang sperma wanita yang dihamili, disetubui, dicampur dengan sperma iblis di lautan ini. Makanya kerajaan iblis paling dalam, paling besar di lautan yang paling dalam. Dia lahir gue jur metu ning daratan ke Semar Sang Hyang Ismoyo. Iblis anak iblis yang Nabi Sis, lawane Nabi Sis zaman samono. Ono nang pewayangan ya ana sing gawe Semar barang sing samar. Ya samar mergo air mani tidak bisa menjadi seorang manusia yang sempurna, karena mergo Adam karo Hawa pengen pembuktian, aku dadi wong wedok kesel ya ngandung, ya melahirkan, ya menyusui. Nah, kuwi protes. Ya wis ngene, dengan kekuasaannya Allah monggo kita tanding. Nabi Sis tanpa ibu lahir, cuma spermanya Nabi Adam yang diwadahi tong. Kuwi dadi bayi, mengembang 9 bulan dadi bayi. Nah, Nabi Sis karena diridhoni Allah, dididik bisa oleh malaikat Jibril, bisa menafsirkan seperempatnya isine Bismillahirrahmanirrahim. Waktu ke Jibril 7 tahun menulis Bismillah tidak selesai, ketika Sis lahir seperempatnya Bismillah selama 2 juta tahun. Alfa ini sanatan, hadis kuwi ndadekake selama 2 juta tahun hanya bisa seperempatnya. Ya kuwi termasuk ditafsiri oleh Nabi Sis. Seperempat maknane Bismillah. Milani sing tanpa bapak Maryam, tanpa ibu Nabi Sis, ya kuwi Jibril gawe ya dadi perselisihan karena tidak ditemu oleh akal. Bal bil qalbi faqat, hanya bisa ditemu dengan keimanan. Kisah-kisah hakiki kenabian utawa ilmu hak hanya bisa diterima dengan keimanan, nggak iso. Tapi hati-hati zaman akhir, lolan jenengan bakale dadi batang sing sampurna. Syukur ana sing nyolati, ana sing nganter
ke kuburan, syukur ana sing 7 dina, ana sing 40 ji, ana sing 1000, ora mung diontalke ning kuburan, setelah itu tanpa terdengar kiriman doa, tanpa terdengar lantunan ayat. Yo tugase malaikat mungkar nakir engko kuwi. Nah, roket update jelas. Nah, ngati-ati lo dadi menungso sing sampurna matine. Tegese setelah ketika meninggal membawa kalimah-kalimah tauhid la ilaha illallah atau ayat nyawa keluar, roh kita keluar dibungkus dengan ayat-ayat Quran, mergo seneng ngaji, dibungkus ruwe nganggo ayat-ayat Quran. Iki mati sing sempurna. Husnul khotimah. Wong seneng ngaji iki pungkasane husnul khotimah. Sakwuse rampung Mbah Musonib mertelakake sing jeneng najis ing dalem bangsa Sarak mengko nuli tumandang malih Mbah Musonib mertelakake sing jeneng najis kang metu saking dalan loro yakni kubul lan dubur. Dipun pertelakake kelawan pandika. Iki najis sing metu saka bolongan ngarep utawa mburi. Apa ya sebolongan nggo nguyuh karo nggo metu tai. Summa zakaro nulis sakeri-kerine nutur sapa al-musannifu Mbah Musonib. Dobiton ing pelanggeran melanggeri linajisil khariji maring najis kang metu. Minal kubuli saking bolongan ngarep waduburi lan saking bolongan buri. Biqalihi kelawan pandikane Mbah Musonib rupane pandika wa kuluma ingin utawi saben-saben perkara kang cuwer sifate kulumai kharaja kang metu apa kulumai metu min nasabilaini saking salah sijine dalan loro iku najisun najis. Saben-saben perkara sing cuwer metu saka kelamin bolongan kubul utawa dubur. Kubul kuwi bolongan ngarep, kelamin. Dubur anus. Nah iki. Dadi perkara sing cuwer metu saka kelamin ya najis, saka dubur ya najis, getih ya najis. Mung sithik ning cuwer ya najis, banyu ya najis sebab metu saka bolongan ngarep. Nah, najis ya golongane uyuh. Metune uler ya najis. Huwa utawi sing jeneng kuluma ingin kharaja minasabilaini najisun iku sotikun beneri bil khariji kelawan perkara kang metu al muqtadi kang den biasaake sorae kalbauli kaya uyuh wal khaiti lan khait utawa tai. Dadi sing umum contone najis sing umum ya uyuh karo tai. Ya bolongan ngarep mburine kucing ya najis, terus sapi ya najis utawa menungso ya jelas najise. Wabin nadiri lan beneri metu apa kuluma ingin kelawan barang kang longgar sorae kadami kaya metune getih wal qaihi lan metune nanah. Getih nanah jelas najis. Ya kuwi getih nanah jelas najis. Ilal maniyi angin ora najis metune mani. Min adamiyi saking bangsa anak Adam. Ngono dipikir lah mani sajerone kaya ngono kok ora najis. Disimpen saking adile Gusti Allah. Bab mani kuwi ya menungso digawe saka angel-angel temen. Disimpen spermane nang jero kelamin. Ning spermane kuwi ora najis. Lha iki duwe kanca kok senenge meda
Nah, aku kan mengeluarkan sperma dan sperma hukumnya tidak najis, nanti dikumpulkan buat obat, buat kecerahan wajah dan segalanya. Aku le seneng metu kan ora mergo nafsu, ning karena hobi. Nah, wis repot wong-wong sing hobine hiper. Berarti ya mencari celah kata-kata yang sekiranya bisa menjadi pembelaan. Akeh wong nglakoni maksiat dengan sisi manapun bahasanya merubah bahasa tadi, mencoba mengorek-korek bangkai yang sudah tidak tercium. Misal bangkainya harimau bahwa mambu tenanan kok dipangan ya jelas haram, jelas najis, tapi mencoba mencarikan bahasa yang lain. Angel ngeri. Aw hayawanin utawa metu manine pira-pira hewan. Jan siki manine wong dikumpulke dilebokke ning kewan, tadi menungso setengah kewan akeh. Yes, model padahal hukume dilarang. Sifate hewan khairi kalbin kang sakliyane asu wa khinsirin lan celeng. Ya saliyane asu lan celeng kaya wedhus, onta, kuwi ya ora oleh. Model-model zaman saiki kan karena teknologinya canggih, sperma bisa dikumpulkan jadi bayi tabung dan segala. Nah, bayi tabung kuwi nyontoh zaman Nabi Sis. Nah, cuma bayi tabung kelemahannya kan dipertemukan sperma laki-laki dan perempuan. Nabi Sis tidak dipertemukan spermanya Adam, khusus Nabi Adam. Nah, iki mergo wong wedok grundel. Aku sing nyuci, aku sing ngladeni, aku sing masak, aku sing wis warna-warna. Tapi aku tahu ngetutke Gus Muafik. Nah, zaman dhisik sanes Gus tesih Cak Afik. Cak Afik kuwi ya bojone ya galak tenanan. Maksude wis duka tenanan. Ibarate kon ngumbah sempak ya ngumbah sempak tenanan. Zaman samono ngono jenengan ceramah terus meh dipakani kitab apa anak-anake. Dadi ngaji terus ya seneni. Suatu wedal wonten tamu rame banget sing bahas asik-asik, anake sing barep dibopong dijagongke nang pangkuane Gus Muafik. Iki ora mikir rumah anak apa. Sakake tamu galak banget bojone. Ternyata rumah anake ya angel. Bojone nganti seduka ngoten niku karena awan bengi melek ngladeni tamu. Nah, anake ra dipikir. Pas nang omah tamune kathah jagongan diangkat, anake kuwi dipikir ganteni popoke, ganteni selanane. Jawaren, oh siki wis kondang biyen sini. Nah, kuwi sekelas Gus Muafik bojone ya cerewet terus nganti gawe perjanjian. Wis ngene iki jajal 3 dina urusan anakmu. Aku tak jalan-jalan. Ya akhirnya nyerah. Gus Muafik ya ora iso ngopeni anak, ya ngumbahi, ya nyuci. Terus pokoknya kalah lah karo gaweane bojone. Kuwi Gus Muafik zaman semono. Nah, jare kondang hebat ngono kuwi karo bojone ya kalah. Ora sageleme tinggal bojo maning ya ora. Tinggal bojo maning ya malah ora kondang. Tadi ana guru anut Mbah Barokah. Mbah Barokah Danasri kuwi torekoe Jimas Kalimas Sadat. Dadi nek wis ndek bojo ora kena dipegat, ora kena nambah.
Nek wis bojone siji ya siji, ninggal ya ora kena bojo meneh, kecuali ana dawuh sing tenanan. Terus nek bojone loro, wis loro kadung mlebu tarekah bayate ya ora oleh dipegat loro-lorone, harus utuh. Misal iki tarekah jimat kalimat syahadat ora kena tinggal penggawe perdu lan sunat, ora kena tinggal sedekah. Tinggal sedekah ya taruhane nyawa. Oleh wirid ya bar salat wong astagfirullahaladzim, ya hayyu ya qayyum, ya hanan ya manan, ya dayan ya sultan, ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Terus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ping 3. Terus inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ping 3. Wis ya kuwi lakone ngapes ngasor, ngapes ngalah ngasor ngagungake yang sanes. Ya ora iso ngono kuwi ya repot uripe. Iki tarekah jimat kalimat syahadat. Tambah mulya uripe. Ning ya ana wong gawe-gawe wis kadung mlebu bojone ninggal bojo maning. Ya terus uripe mblangsak tambah mblangsak. Dadi wong tarekah seumpama istrinya meninggal ya wis ora nikah lagi, tidak menikah lagi. Sing anut ya Gus Dur, Bu Sinta ya ora nikah meneh. Gus Mus ya tambah sepuh setelah bunyaine ninggal ya ora bojo meneh. Ulama-ulama kondang dadi panutan umat, jelas kewaliane. Kuwi nglakoni hukum ora tinggal fardu lan sunat. Ini manut ulama sing tenan. Lah zaman saiki akeh alat sing nggo gawe air mani dipertemukan dengan air mani hewan. Dadi rupane menungso, ndase awake kewan. Wis ngeri lah. Sifate hewan khairi kalbin kang sakliyane asu wahin sirin lan celeng. Wamalan hewan silaima tawallada kang lahirake minhuma saking karone asu lan celeng. Aw min ahadihima utawa saking salah sijine karone asu lan celeng. Nglahirake mahayawanin bareng-bareng sartane pira-pira hewan, sifate hewan tahirin kang suci apa hewan. Dadi nek asu dikawinke karo hewan, karo kambing, kuwi ya tetep najis. Mula tapi sebagian ulama berpendapat ya ana asu ora najis. Ya monggo ning Fathul Qorib mengatakan babi, asu lan babi kuwi najis. Celeng najis. Alasannya apa ya ora ngerti. Luwih enak daginge mergo enak diharamaken. Ya ora model-model iki pokoke dalile wa aslamu rizun min amali syaiton. Dadi al-hinsiri dadi celeng kuwi haram. Sawus ya bener manine hewan kang lahir saking salah sijine karone asu lan celeng kuwi mau najis wa kharaja tapine kejaba bima ingin sebab metune perkara kang cuwer apa adudu metune set blatung yaiku hewan kang serupa kaya cacing utawa uler kuwi jenenge set. Dadi ya iki metune set ya wong ki pikirane normal tapi isine jerone blatung. Uteke diblatungi, mikire ra jelas, uget-uget sing dipikir barang jorok terus. Dadi wong sing uteke akeh blatunge kuwi mikire nang perkara sing jorok, sing najis terus digrogoti uteke. Mikir sehat ora iso. Angel kon mikir sing jelas demi kebahagiaan rumah tangga ya ora ngandel. Angel ya kuwi uteke diblatungi model-model ngono kuwi.
Aku kathah banget kok kejadian model ngoten niku. Hal umum sudah. Ya kowe ra mikir, ya wis keluargaku ngopo kowe ikut campur. Urusan rumah tanggaku. Ya wongku angfusakum ahlikum naro. Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Ya nek kowe ra iso njaga awakmu saka geni neraka, keluargamu njur kepriye? Kanca batir ya melas ora ngelingke. Aku sing dadi kancane nek ora ngelingke ya melas. Sebab ya sing jeneng kanca ki sadikin sadik, apapun taruhane ya tetep kekancan dunia akhirat. Mutasolibin utawi saben-saben barang kang atos iku latahiluhu ora bakal bisa ngrubah ing kulu mutasolib apa al-mu'datu waduk utawa pencernaan wetenge si wong. Njur falaisa mengko ora ana apa kulu mutasolab ora ana iku binajisin jeneng najis kuwi ora. Bal huwa balik utawi sing jeneng dut utawa set utawa blatung iku mutanajisun jeneng barang kang kena najis. Yadhuru kang bisa suci apa kulu mutasallub uliye bisa suci kuwi mau bil khusli sebab den kumbah. Tapi blatung nek metu saka selit ya dikumbah ya bersih suci. Apa njur digoreng ya ora kena tetep najis. Barang yang menjijikan najis ora kena. Bekicot haram, najis sebab menjijikan. Haram sebab menjijikan. Jember perkara sing jember. Lha iki apa ana wong sing kok metune sat, metune kuwi. Lho kathah. Iki mangane ra teratur, apa wae dipangan. Batang ayam, batang celeng, batang asu, sate babi, pangan terus tambah suwe blendong wetenge kaya weteng babi, kaya bagong kae. Utruk maba petruk garing bago. Bagong basane kune utruk mabaho. Utruk nyegah sira, patruk mengko nyegah sira. Ma ing perkara silai mabaho kang lacut apa wama. Dadi kudu komplit kuwi. Metune sanepan jeneng pewayangan kuwi ya mergo zaman Nabi Sis terus kebanyakan di tafsiri oleh orang-orang Jawa. Ya Melayu Nabi Sis akhirnya kembali ke pertama Adam diturunkan daerah Sri Lanka, geser mungkin jadi Pulau Jawa. Kuwi zaman samono entene penemuan jeneng-jeneng pewayangan. Janaka, Jannatuka, Swarganira. Ya wis ngilmu kang Jawa Jannatul Ma'wa, ilmu kang den cukut saking swarga ma'wa. Kabeh ilmune membedakan antara kejawen dan Jawa ya beda. Kejawen kuwi ilmu Jawa yang sudah dicampur dengan ajaran Hindu kuwi kejawen. Nah, saiki tahlilan ajaran Jawa yang dicampur dengan Islam tahlilan. Iki beda-beda nek Jawa ya Jannatul Ma'wa, ilmu kang den cukut saka swarga. Mula wong Jawa ki unik, sabar nek diperintah malah ora tandang gawe, nek dijorke malah sadar. Nek dinengke dipangku, dimong momong dipangku, wong jeneng dipangku ya dadi matine. Sesuk mati nek ora mati ya mari sadar uripe. Muga-muga kula lan jenengan kabeh kanca batir, kanca seperjuangan semua sing gelem ngaji apa ora, sing nyanding nang pondok iki ya ora perlu dipeksa ben sakarepe. Ngono dengan kesadaran sendiri mung cukup didongake mawon. Ora usah ana paksaan. Mergo dipeksa ya ora penak, wong dipeksake tidak ada kenikmatan, dipaksa tidak ada kenikmatan kecuali dipaksa untuk bersetubuh kaya nikmat. Esok nek kowe wis bojo tapi
sesuatu yang dipaksa sampai akhirnya terbiasa, kowe ya kenikmatan. Hanya ada dua kenikmatan itu, kenikmatan beribadah dan bersetubuh. Nek sifatnya pekerjaan dipaksa ya nyengiti. Wah senenge nyambut gawe iki kok ora kok malah suruh berhenti ya repot. Nah kuwi muga-muga kula lanjenengan tetep diridhoni Gusti Allah. Ngaji ngene iki ganjarane luwih gedhe karo wong sing haji bola-bali mergo istiqomah. Ya kono wong haji ngono. Haji nganggo dhuwit kiwa tengene utang kono kene ra dipikir, kiwa tengene akeh sing yatim sengsara kok malah mangkat haji terus pindho ping 3. Tangga teparone terbelit oleh biaya menyekolahkan anak, mondoke anak ra iso bayar bulanan, kok duite di nggo haji karena pribadi pengen mendapat gelar haji. Oh, tersesat nang kono. Nah niki ngaji iki ganjarane luwih gedhe. Siji kaya dene aweh wong mangan 1000, loro ya jelas Gusti Allah hadir. Telu Kanjeng Nabi jelas hadir. Ing pate ya semua makhluk yang ada di lautan dan di daratan mendoakan orang yang ngaji. Syukur-syukur sing ngrungokke lah kabeh yang saiki kan wis akeh channel YouTube segala macam. Muga-muga sing ngrungokke ngaji ya tambah oleh ridhone Gusti Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim